Saiki wis beda. Saiki sing do ngrasani iki. Kae sik tadi sing dikae kok. Oh, kok lemu batu ngono. Sing do omong ki, kok dadi semono to saiki? Ngono. Lah kan sepira? Lah ya maksude tok cilikke semene iki ngono. Lah nyilikke piye gemboske? Lah kene tak cublese apa piye? Duwe dom apa? Hah? Duwe dom apa piye? Pring. Pring ya piye maksud? Ah iya ora. Yo. Ora jane jenengan ki ngopo ya kok ngelek-elek aku terus ki ngopo? Ora apa-apa, ora ngelek-elek kok. Kok gek cinta tapi tak tersampaikan. Apa ngono iki? Apa menjet-menjet? Ora kok dadi kowe kok muni cinta tak tersampaikan. Lah ora lho, nek wong sengit ki biasane ndulit lho. Dulit. Aku mau nek ming dulit. Lah Apa? karepe ngopo? Seneng kok ming. Apa itu? Kowe iki ibarat apa? Ayo kowe mau kowe muni kok dadi aku seneng karo kowe iki ketemu pirang perkara. Ya biasane kan ngono kuwi nek wong elek-elek iki ngusus-usus dadi seneng. Lah isa tak takon kak kowe. Apa? Nek upama aku, heeh seneng kowe piye? Ya aku gak mau lah. Lah ya wis. Itu namanya bertepuk sebelah tangan. Ngono lho. Lah saiki piye arep seneng nek bendina dunek-anekke? Dunek-unekke iki ora perkara sengit lho, Din. Berarti seneng? Ora. Lah Sang Rama
Yo, alon-alon no. Yo, ki mau ana welingan saka piyai sing aku neng nggon transit mau, yo. Ngersake caping gunung, oh yo. Diaturake dhisik men sindene kabeh dirasake suarane sik, Mak. Iya, saka wit saka Mbak Ria nganti tekan Bu Prastiwi, yo sing pojok kono. Heeh. Mboko siji sik sak larapan, yo mengko gek mboko niji diaturi maju ning saiki lenggase no. Yo ngono ya Mak. Iya. Mangga. Neno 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 neno. Ha. Iki kok seragame kok beda dhewe. Lah jenengan mboten numbaske kok. Sapa? Jenengan. Lah sampean ora nyuwun kok. Oh. Nggih nyuwun, Pak. Ah ya sesuk tak tumbaske. Aku ki mingkari jawabe kok, Mbak. Oh, ngeten. Nek sampean kira-kira teko seragame beda terus ngadep aku. Seragam kula beda ya, Pak. Langsung mesti tak lung. Oh, siap. Aku ki wong ora tau eman kok. Iya. Aja kuwatir pokoke. Sesuk tumbas sing kembang-kembang. Telepon Dik. Ini sik kembang-kembang kaya ngoten niku lho. Oh, ngeten sih. Maksude ora. Benjeng patos nggih? Benjeng patos. Mang golek dhewe aja kali kula. Kula kinten jenengan ajeng ngeterke. Kula niku nek lunga karo wong niku kaya moh mule rasane yo ana. Duwe lara kerasan. Lara kok kerasan ora. Yo, mangga. Saben bengi nyawang Ko kendhange iki ora ngejak jenggleng. Iya. Nanti ini blakun tak gentung. Tuk. Iya. Yen memajang geser Mbak Ika Suhesti. Yo. Nah iki piyayi Gunung Kidul saka Tanjung Sari. Yen memajang monggo. yen memajang mong karo janur kuning. Ya, jejere meneh Mbak Elisa. Ya iki sing dikersake Pak Sukino. Mau wis geger wae. Elisa kok durung kelihatan ya, kok nanti enggak datang. Iya, datang Pak, wong udah tak bayar kok aku. Iya, mangga. Kembang wae weton gunung Pacitan. Ayo iki Mbak Tatin. Yo. Pacitan sarwi jana. Ya. Terus Mbak Ayu, lho, Mbak Ayu wis mangkat wis. Alhamdulillah wis waras kok, no. Ya syukur. Bar diparingi apa jenenge karo sing gawe urip ya maune ngandhut terus jabang bayike ora berkembang. Wo. Terus paksa dijupuk wae timbangane malah ora prayoga. Oh, di nek carane piyai kedokteran dikiret. Diresiki jerone. Iya ya, Mak. Ya ora apa-apa. Tegese urung diparingi rejeki karo sing gawe urip. Didhawuhi supaya budidaya meneh no. Ya. Berusaha. Heeh.
Ya. Ora sah trauma wong kaya ngono kuwi. Ora kena trauma kok. Iya. Ngono kuwi urung diparingi rejeki iki ora kena trauma. Ya. Ya, Mbak Ayu. Mat. Ya, parian kagem Pak Trisnorjo. Ya Mbah Trisnorjo. Ayo dadi dongake sehat. Monggo Mbak. Sapa wiwit saka Mbak? Sapa? Mbak Ria. Ya. Nah kudune sampean iki wis tanggap, mengko nek tekan kono mesti parian saka aku. Langsung ngarang. Ya. Amane tuku meja. Nah, nggo dideleki klaras. Lho, Mbah Trisnorjo mugi-mugi enggal waras. Nah, ming sak ngono e gampang wong ngarang ngono kuwi. Ya pokoke tiba-tiba. Heeh. Gelar kloso ya kena. Tinggi napa? Hah? Tinggi napa? Nggo ngapa-ngapa kena. Ha wis seneng. Lah malah ditakoni kok wong tak nei anu jenenge iki tak blabari gelar kloso ya, Mbak. Menyang Solo. Menyang Solo gelar kloso. Ora. Terus Neng gone mbok tentrem. ning gone mbok tentrem. Terus Lho kok guyu lho. mboten napa-napa lho. Mbok tentrem ki ora ning Solo ning Yojaya ana tentrem. Ora ning Yojo ning Karangmajaya ana tentrem kok. Iya. Karang jeneng tentrem yo akeh banget. Artine apa, Mangga? Keluarga Mbah Tresno. Rejo. Mbah Tresno Rejo komplit. Oh, keluarga Mbah Tresno Rejo. Mugi ayam tentrem. Amin. Kuwi sak keluarga kabeh sing di apa sing didongake ya. Ayo Ika. Tuku klapa Tuku klopo. neng Purworejo. Wah. Ayo teneh. Kulaan, Pak. Ayo kulaan. Tukune deganse. Lah terus Tukune engko nek tekan Yojo wis dadi klopo. Tuku klopo ning Purworejo tekan kene teneh wis parutan. Iya. ya gari meres kok. Yo. Artine Mugi Mbah Tresno Rejo tansah panjang yuswa. Amin. Ya, monggo Mbak Elisa. Ya, Elisa. Aku jejogetan Beda. sajake rada kumat. Terus Mugi Mbah Tresno Rejo lan Masjid As-Ar-Rahman tansah dikenang masyarakat. amin. Ya. Sembah nuwun. Ya terus Tatin Mangan telo. Tek telu. ayo. Monggo kowe ngerti dhewe to, Nak. Apik-apike telo iki nek Gunung Kidul. Telo ditandur nang Yojo paling tukule ming semene-mene iki. Nek Gunung Kidul sak mene-mene. Masa semene entek telu. Sepira to? Semene. Masa sih? Heeh. Nek sak kulite sak mene. Aku mangan sing cilik wae. Yo. Mugi Mbah Tresno Rejo manggih rahayu. Amin. Ayo Mbak Ayu. Yo, terus. Menek ondo Menek ondo. tiba klumah. Terus Mugi Mbah Tresno Rejo tutuk le momong putra wayah. amin. Apik yo Mbak Neti. Yo. Yo. Sikil kula rong Sikil kula. Sing cetha lho. pripun Pak? Nang cetha Pak. Aku sok nyemelangi nek sikil kula ora ngono. Kira
Irang cetha niku apa? Heeh, terus Sikil kula heeh, terus siwal kukune. oh siwal kukune. Nah. Mugi keluarga Mbah Tresna Raja kanca rejekine. Kanca rejekine ya. Jejere Mbak Wahyu ya. Tuku kathok dawa. Tuku kathok dawa. Nggo nutupi kathok cekak. Ning kota gedhe. Neng kota gedhe. Kota gedhe iki nggon perak kok tuku kathok dawa. Enten, Pak. Oh ya, ya. Kagem Pak Tresna Raja sak keluarga. Mugi kabul dongane. Mugi kabul dongane, Mbak. Bu Prastiwi, ya sing apik lho, Pras. Mbah Tresna iki gerah lagian. Ning pasar Karangmaja. Waduh. Tuku beras. Heeh. Mugi Mbah Wangsa Reja. Ngawur. Tulung Mas niku mang gotong mang buang teng kidul desa. Ora gatekke lho, sinden 7 wis muni kabeh. Sapa? Sapa? Tresna Reja. Nggih, klentu nyuwun pangapunten nggih, Mbah. Tembak mawon, Pak. Sapa? Pak Sukino ya letkol e masane. Saking ngriku mawon langsung nggon bathu niku tor. Mengke tak buange wis rasane. Ampun kleru lho Pak nek nembak kula. Malah kurang ajar to. Malah muni kleru, ora bakal kleru tukang. Ya. Mugi Mbah Tresna Reja pinaringan bagas waras. Amin. Ya. Ana Sudan monggo lajenge sinten? Ya. Panasudan udan panas aleng-aleng Capek. gunung. Ya, kanca-kanca ya. Misowa capek gunung. Ya. Lho oke sing padha sigrak-sigrak la iya bar preyok. Ading-pading. Iya. Ya ana sing peteng ana sing ding. Ya ora apa-apa. Ya mangga. Nadian Mbak Wahyu. Nadian wadon sarta inumane banyu bane ya langgame sisan dul. Hah? Langgame sisan dek jaman yuk. Engko tibake ndangdute kur monggo jarene
Kendangan kok kecepatane 120 km per jam. Banter tenan yo maknya. Tak tang tung tak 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 tak. Asing nabuh ya iso kewer-kewer. Iya, ya wangune selama prei iki latihan. Neng omah ki ngerampilke tangan. Monggo kendange ditinggal nggon aku ki. Oh, berarti bojone kon jengking kan. Ayo Bu, tak latihan Bu. Bung bung, kok sendut kok sing kene. Nyenengke. Iya. Kudune ndute iki ngisor ndure ngono. Ya wis ora apa-apa. Matur sembah nuwun. Ya. Ki pamundutan lagu pirang-pirang kok kabeh kok Elisa. Ya. Kodang kuning Elisa, gubuk asmara Elisa. Ngono ya Mak. Iya. Werna-werna. Wah, tembang kangen ya Elisa. Ya dipara-para sindene akeh ora Elisitra. Elisa. Iya. Ora Elisa tok ndak malah ndak kancane Mary no. Ya, ki ana sing nyuwun gubuk asmara. Coba Mbak Ika Suhesti. Ya. Mangga Mbak Ika. Aturan cuman mangga Mbak Ika saking Tanjungsari. Garwane Yanto Roma Irama. Sing kere niku napa? Aku memene Mbak kangelan leku golek ukara iki mau. Monggo Mbak Ika. Sukarane macet ya aku Mbak Ika monggo katuran jumeneng. Mbak Ika saking Tanjungsari. Mbak Ika garwane Yanto Roma Irama. Ora ngono ketoke. Aku muni ngono yakin sumpah ora tak gawe-gawe kok. Iya. Aku kan ora tau gawe-gawe nek karo kowe. Iya. Tenane. Ayo gubuk asmara iki ya ki piyai saka Tanjungsari. Sik dikersake ra Mbak Elisa. Ora apa-apa, Mbak Elisa tenengku kesel banget. Ben tibara. Kodang kuning Mbak Elisa, tembang kangen Mbak Elisa, gubuk asmara Mbak Elisa. Ya. Ateneh-teneh kabar-kabar Elisa. Iya. Ya kowe diselani kowe ra apa-apa. Iya. Mangga. Nyingkar nyingkur. Ya, mangga. Nyingkar nyingkur. Pamundutan saka sapa? Saka Pak Kus bebek goreng. Oh, asli Gunung Kidul. Ki ya uga di warung ning lor omah awake dhewe sewon kono Pak Kus bebek goreng. Oh. Dadi bebeke Pak Kus ki jenenge Pak Kus. Oh. Niki wis saipun mampir. Maksudnya piye? Pak Kus ki sing duwe restoran bebek goreng. Oh iya. Pak. Heh? Niki wis sik mampir. Oh, do mampir to iki. Oh, mula kok le tekan kene kok telat. Ya wis ora apa-apa aran ya. Wis sawer to? Ayo wis ben do ben do ajar mangan iwak bebek. Lah kok ajar pripun? Ayo arang-arang to. Elisa ki kos bendina ming Indomie rebus wae. Kuwi wis sok utang nek pas ora wayangan ayo. Ben ngrasake bebek goreng. Ya ora apa-apa. Mangga. Wiwitane nyingkar nyingkur. Eno Lingsam yen mutan lelo lelampahan kang tresna tulus nadyan bok as mara ya yen liwat aku
aku kelingan kubo kae. Monggo, yuk. Yen liwat aku kelingan kae. Pendapatan meningkat. Iya, ayo ana sing nyawer kaya. Iya, matur sembah. Urung rampung le nembange wis. Nek gobok. Matur sembah nuwun, Pak. Gak kok nek ra matur. Pokoke saire ditinggal. Mempeng le matur sembah nuwun. Wis rampung ya. Yen liwat toreke. Matur sembah nuwun, Pak. Ya wis ben ora apa-apa kok. Ya ora wis rampung kok. Terus Sok ora krasa. Urung rampung kok diselani. Senengane gawe gelo ora. Sone iki dirampungke sik lagi diselani urung rampung kok diselani. Ya. Iki marang rampung kok, Pak? Urung rampung kok. Nek gobok. Matur sembah nuwun, Pak. Ya. Senengane. Cacotan sajroning ati Yo
Pun, Pak. Ya, ini nek takon ki mau dadak muni niku rak Mbak Elisa to, marang ra entuk saweran kowe. Oh, nggih nggih. Matur nuwun lho, Pak. Ha iya mergo saka aku kok. Oh, saking jenengan. Nek ditompong loro. Walah. Ditompong. Terus saiki kok dadi nyermimi banget to. Empo ya aku iki. Heeh. Ya aja kuwi rezekine Mbak Ika. Panjen ya. Kudu ngono nak. Ya ora apa-apa wis ben dipek dhewe. Ya. Ora apa-apa. Ayo saiki gentenan. Ya. Mbak Elisa or karo Salaso. Ya, iki sing dikersake Pak Letnan Kolonel Sukino. Ya. Iki wis panjenengan iki TNI AD uga jaksa militer. Oh iya, tadi sing tukang ngadili nek ra kleru lho. Heeh. Bahaya berarti ya, Pak. Sapa? Nek salah ngomong bahaya iso diadili ra ya ngono kuwi. Sapa? Aku nek engko nek aku salah ngomong, Heeh. engko nek salah mau yo pasene yo salah deng nek jeneng kowe salah mbok diadili yo jeneng Elisa Elsilit. Elsilit sapa mau? Elisa ngomong Elisa kleru apa? Elsilit nopo mau? Elisa cetok-cetok karo it adoh banget lho. Heeh. Ya ora apa-apa karang sik lambe iki sok ketrikel kok. Iya. Kowe mau muni Elisa kleru Elsilit kang ayo wis. Jo. Ora apa-apa. Ayu-ayu ngene lho. Padake berutu. Iki sing dikersake Pak Sukino kowe sama wis ditukak takokke bola-bali ora. Oh nggih, Pas Sukino. Ibu-ibu do ngenteni neng transit kono. Mbak Elisa mana Mbak Elisa? Wah itu memang sok aneh itu nanti kalau datang langsung naik panggung. Ya. Ya ora apa-apa nggih. Pas Sukino berarti iki sesuk iki bakal calon. Calon apa? Calon putra. Calon putra piye? Jare anakmu jenenge Sukino. Lho Pak Sukino kae lho sing Pundi? malam arep. Halo. Pak Sukino. Terima kasih nggih. Matur sembah nuwun lho. Ampun kapok, benjang ngundang malih nggih. Ayo kae Pak Sukino ya. Sukino. Putrane Pak Mbah Trisnorejo iki kabeh duwe titel kabeh. Oh, sedaya wonten titel. Iya, kae Pak Letnan Kolonel. Iku ingkang nomor pinten? Nomor setunggal. Nomor setunggal Pak Letkol Sukino. SH. SH dudu Sukimin Seno to? Betul. Dola. Lain. Terus Terus nomor loro AKP Edi Mulyono. AKP Edi Mulyono oh, kuwi ya, Pak Edi Mulyono. Ajudan Menteri. Luar biasa, ajudan menteri. Esos. Esos. Tadi yang tadi SH ya. Nomor telu Ibtu Mujianto Esos kuwi ya ning Polda DIY. Polda we medeni kabeh ya. Ha iya iki. Dijamin aman nek dadi anake onten sik dereng garwa dereng. Kok kula anu. Lho kuwi ono. Oh langsung ngacung. Oh mboten nonton. Sedaya kabeh kagungan garwa kabeh sementas kabeh. Ya. Sing terakhir iki sing ragil iki Pak Nur dadi Untara Esos iki PNS Kominfo kuwi ya wis duwe garwa. Kowe rasa dadak ngoyak-oyak putrane Mbah Trisnorejo. Iya. Lah kan terjamin aman, ya ana sing aman, kowe seneng. Swarga tumraping kowe ning neraka tumrape sing tokbek. Kok neraka? Aku kurang apa? Aku ya berpendidikan wong gleleng ya. Nyinden budaya weh kurang apa? Allah tanpa rupa. Allah tanpa rupa entut ding. Kok entut? Lah ya Allah tanpa rupa ora ana rupane. Ora ana rupane. Ngobrak-obrak wong pirang-pirang. Anggere nang bis muni. Aku Allah tanpa rupa. Iya. Iya. Iki sowan mriki. Iki peresmian masjid. Peresmian Masjid Ar-Rahman. Mugi-mugi saged migunani tumrap masyarakat sedaya. Yo ngene iki yo tuladan yo kados Mbah Trisno Rejo nggih. Nek sing ade ngerti lagi viral yo gawene kraton gawe dinasti Kopaseno yo bangun gawe dinasti. Arep gawe piye, Pak? Wis rasah aneh-aneh to.
Iya. Iya, nek ngene iki kan membuat semua masyarakat bisa berturut serta, bisa menikmati juga. Betul, ya. Luar biasa, Pak. Tur iki diwakafkan kepada masyarakat banyak. Nggih. Masjid kuwi. Pundi mau nriki ngipak Karangwetan karo Dusun Dungkasi. Karangwetan Dungkasi, oh nggih. Nek ngipaki kelurahan. Oh nggih, Nah, nggih. kuwi sing calone ngundang awake dhewe. Iya, oh amin. Kelurahan ngipak kuwi. Ya. Ya kalau bikin masjid kayak gini long lasting, ya udah di patuladan. Sesuk ya ngono kuwi ra gedhekke joglo wae, Pak. Gawe masjid migunani tumrap masyarakat sedaya. Ora kok rumangsaku anggere takon ngadeg kok kowe malah membunuh. Kok membunuh? Aku hanya berkata-kata. Iki dadi Pak Trisno Rejo iki dadi patuladan. Lho ngono lho, sesuk kala mangsa mesti wis to, aku mesti nyumbangke sak propirane kayaku dinggo pembangunan masjid. Iya, ya kudu ngono, kudu. Pak Seno ora? Hah? Pak Seno barang. Iya. Tenan lho, disekseni wong akeh alam sak jagat raya sak lelembut barang lho. Wis kok sak. Lah masjidku sewon kaya aku ya melu nyumbang. Luar biasa. Oh, melu nyumbang. Balang teladan. Ora perlu tak omongke ning gandeng kowe wis mancing kondisine seperti itu ya terpaksa aku ngomong. Jane piyai Jawa ki tanganmu tengen ngulungke, tanganmu kiwa aja nganti weruh. Oh, rasa dipamer-pamerke. Ngene, sing kene dideleke. Heeh. Sing Oh, kene carane ngono. ngekeke, sing kene didelikke aja Mbok nganti coba weruh. dijajal, Pak. Jajal. Aku ora tau ngono kuwi nek biasanya aku iki nyekel ciduk, iki nyekel. Oh, neneng WC kayo. Wah, wis. Wawi. Wawi dengkulmu. Jenenge kuwi to. Heeh. Elisa kok jak omongan kaya ngono. Wong cah rande tata krama. Iya iya. Tata krama ya iki pun basa ya kula kok tata krama. Tata kramane kurang kowe iki biasane anggere ning Gunung Kidul kuwi sing ngrepotke tukang masak. Iya. Kok ngrepotke tukang masak. Lah dheke pesen dhewe kok, Bu, mang mriki kula gaweke sambel bawang. Wah. Kali tahu, kali tempe, ha mburi maune wis leren dadak masak meneh. Ming sekolah mbene sinden sinjiki. Nggih. Ya, Oh, nyuwun uyah. Ngono. Ya ora apa-apa. Ki akeh banget sing nyuwun sa. Ke napa? Podang kuning ana, tembang kangen ana. Lah sing pundi nek? Aja podang kuning napa tembang kangen? Podang kuning. Iya. Aku iki keluargane Pak Trisno Rejo kuwi pecinta streaming kok. Luar biasa. Iya. Sedaya nggih budaya Jawa. Budaya Jawa. Budaya Jawa. Motomu. Letnan Kolonel Pak Sukino iki ya pecinta streaming. Malah nek awake dhewe ning Jakarta panjenengane sak keluarga mesti nonton. Oh, nonton mirsani. Pak Edi Mulyono ki ya pecinta streaming awake dhewe. Pak Biasa. Ibtu Mujianto lan iki sing mau wah fotoe kok nguyel-nguyel sapa? Bu Dr. Sumiati MPD. Guru SMA lan dosis. Dosis apa dosen iki? Dosen. Dosen iya. Ya diaturke sa. Heeh. Dari sedaya. Sedaya remen streaming nggih sedaya. Kok Nggih. mboten nanggap YouTube mawon ya. Lok lambemu kok elek. Nek nanggap YouTube ya awake dhewe ra entuk rejeki kok Kaya ya. ting bener. Heeh. Ji. Podang kuning Oh, monggo. nggih. Heeh. Nadyan wujud mung peksi pangapunten mboten aku bingung nggih pageter alus manis tur merak ati Ya.
apa wong blesteran ning suarane apik gelem budaya Jawa iya ya mak iya nggih kedah ngaten total nggih nek sinau ya tenanan nek teles ya sisan blebek sisan klepus wis ora dong kowe iki omong wis ora dong nek omong kuwi saya nek iki rada teratur biasane nek omong biasa pletuk ora karo-karuan iya golek isi podang jenar eno ipo bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo ya mangga ya salonan esuk awan yuk esuk awan ning wis ora kerasa uyuran anggone sing tak sayang mumpung miturku goleki ora krasa esuk awan wengi Lepas
request pas no. Heeh piye? Nyuwun pandonganipun sedaya mawon kagem Bapak sinten? Wawan. Adik Wawan. Oh, supados enggal kagungan garwa. Ye. Kula nggih dereng kagungan. Lho. Aku malah kowe dhewe kok tawake iki piye? Iya. Nek ora apa-apa jeneng kaya ngono kuwi jodoh kok ya Sa. Oh nggih. Jodoh ki di tangan Tuhan. Lho sapa ngerti kowe sing biya warake tiba-tiba Mas Wawan ki terus lho karo kowe rada kepiye ngono lho. Iya. Langsung memandang ngono ya. Tiba-tiba jatuh langsung. Wah, apa jatuh? Iya, kaya sinetron wae terus bukune tiba terus dijupuk bareng. Aku tahu ngono kuwi malah padu kok. Napa padu? Mergane malah jeglukan banter banget. Iya, iya Mak. Matur sembah. Mau bisikan mau apa? Pak Sukino mau ngumumke kuwi mau. Nggih, sampe nyuwun pandonganipun sedaya. Oh, nggih. Wah. Mas Wawan ki sing endi ya? Iki wau lho sik niki wau minggah niki wau kan wonten Pak Sukino kalih Mas Wawan niku. Oh, aku pakai kaos hitam. Ganteng lho. Kowe kira-kira cocok ora? Ya jelas lah opo meneh kok mewah. Ya jelas lah. Ning aku rasa luwung rasah wae. Kenapa? Sebabe aku wis ngerti lelakonmu. Kowe iki yang-yangan bola-bali sing lanang mesti setruk kabeh. Mergane getak-getak wae kok. Ayo ge mangkat. Kon ngeterke nyinden yo. Iki dingklike dikempet. Wong lanang kon ngempet dingklek. Iya, ya wis ora apa-apa. Ya, matur suwun Mbak Elisa ora karo Salaso. Cek sami-sami. Waduh. Waduh, lumayan saiki ya. Ya mbiyen dek urung tak temuno alah. Awake iki karo biting kowe gedhe biting. Kuru kae ya, kuru rambutnya brindil wis. Wah, ora karo-karuan kae nek di apa jeneng iki di nek sanggul ki ora iso rata lurus memburi kae. Oh, jrawik-jrawik. Heeh. Wis biyen ra karo-karuan teko ning nggon aku iki wong endi iki. Kok teko ning nggonamu? Lah biyen skripsi lak nulis tentang aku teko ning nggon aku wis awake ireng. Iya. Rambutnya brindil, nggawa rok sepan kae. Oh. Mongko sikile ting turu bekas gudeg kok banget lho. Bekas koreng akeh banget ya wae, mesti cah rakopen iki. Tak takoni asli dari mana? Saya dari Sulawesi, Pak. Wo, mulane nang kene kos saya Rakopen nang. Wis sok telat, sok ora. Bareng gelem nembang kok suarane apik terus, "Kamu ikut saya mau enggak?" "Ngapain, Pak?" "Nyinden." "Saya enggak bisa." "Bisa. Harus mau." "Ya, coba ya, Pak." Lah melu pisan pindho iso nyinden kuwi terus gelem ngomong malah dadi viral. Iya. Mergane ayo omongane ting pleketot ra karo-karuan iki mah. Malah saiki disenengi wong akeh. Iya, ya wis ora apa-apa. Rezekine wong iki ya sok-sok datang dengan secara tiba-tiba. Memang, iya. Pancen bener ngono nak. Iya, pancen bener ya. Ki eneng susulan awala, ya ana sing nyuwun sambel kemangi mengko diaturake Mbak Ayu. Oh iya. Saiki iki sik nok sing sapa? Nangka blonyoh iki nok. Nangka blonyoh. Iki parapane akeh banget ana nangka blonyoh, Bagor Brand. Ayo medun. Iya. Mbak Tatin Lestari Handayani dalam kurung nangka blonyoh. Kok nangka blonyoh. Kuwi sing marapi udu aku kok, sing marapi wong-wong kok. Nah aku ora tau marapi daerah, tau blas. Nangka blonyoh Bagor Brand, ya. Nek kula nangka blonyoh terus betone sepira? Mongko aku ora ndek beton lho. Aku ya ora ndek beton. Kok kowe ngomong karo aku? Lah sing muni nangka blonyoh sapa? Aku, ning aku ya ora ndek beton. Aku ndene pongge. Pongge ora. Aku ya ora ngonekke kowe kok ngomongke wong sing domong kok. Kok ndur nesu karo aku. Ya ora nesu maksudnya lho, Lisae lagi munggah disanjung-sanjung aku rung munggah lho wis dunekke nangka blonyoh.
Aku sing nyanjung Lisa iki sapa? Wong aku ya ngonekke Lisa mbiyen sadurunge tak temui wah. Ya kan terakhir. Rambutnya berintik. Iya. Nek saiki pancen mundak ayu, mundak kopen. Wis iso perawatan saben dina. Lah nek aku seminggu pisan facial. Nek kowe facial dicetet apa? Lah emang nek facial dicetet. Ha iya no iki lho lemak-lemak iki dicetet ngono iki men resik raine. Maksudnya apa Parjo? Dicetet sak ember iki dicetet apane? Kudu aku lho. Lah iya kae sing kenong kurang ajar. Ora dalange ora wiyagane nek karo aku kok embuh ngono lho. Ayo kuwi mulane kowe ngrasakno. Ayo lah wong iki ya nek ndi ya ngebak-baki entek-entekke. Iya. Ya ora apa-apa. Ana sing ngarani Bagor Brand. Sing ngarani Bagor Brand Sukimin. Iya. Iki Bagor Brand iki aku ya maune guyu. Bagor Brand iki pakanan kewan iki lho no. Dadi anggepe tatin iki dedak. Iya. Ya wis ora apa-apa. Marai lemu kok dedake. Hah? Marai lemu. Ha mulane kowe iki kurokno. Ning ngorokke piye? Kowe iki lho sadurunge ndek bojo mbiyen. Ngapa? Jaman melu aku mbiyen, wah kowe iki luar biasa anggere muni dandan awake awakmu isih sak Mbak Ria iki. Ora gede-gede banget sedengan. Kuwi lingguh tek ngono iki penonton kabeh mripate tertuju nang Tatin. Oh. Saiki wis beda. Saiki sing do ngrasani iki. Kae sik Tatin sing digawe kok. Oh, kok lemu batu ngono. Sing do omong iki, kok dadi semono to saiki? Ngono. Lah ya kan sepira? Lah ya maksude tok cilikke semene iki ngono. Lah nyilikke piye gemboske? Lah kene tak cublese apa piye? Duwe dom apa? Hah? Duwe dom apa piye? Pring. Pring. Kurang ya piye maksud? Ah iya ora. Yo. Ora jane jenengan ki ngopo ya kok ngelek-elek aku terus ki ngopo? Ora apa-apa, ora elek-elek kok. Kok gek cinta tapi tak tersampaikan. Apa ngono wi? Apa menjet-menjet? Ora kok dadi kowe kok muni cinta tak tersampaikan. Lah ora lho, nek wong sengit ki biasane ndulit lho. Dulit. Aku mau nek ming dulit. Lah Apa? karepe ngopo? Seneng kok ming. Apa itu? Kowe iki ibarat. Oh, Mari mbok biasa. mbok iwetan. Hah? Mbane ibarat mbok timur. Maksudnya peribahasa no lho, bahasa peribahasa. Indonesia nih. Peribahasa iki ora kuwi. Apa? Peribahasa kok mau piye peribahasamu apa? Sengit dulit. Sengit dulit. Ya kuwi itu peribahasa, nek peribahasa Nek iki Jawane apa? peribahasa iki Apa? anu jenenge air setitik Air apa? apa? Air apa? Kok sik to tak mikir. Lho apa jenenge? Nila setitik. Ada susu sebelah enggak? Ya beda tuh kuwi ya. Ayo malah seneng banget. Ayo, Iki misale anake sapa ta iki? guru kencing berdiri, murid kencing berlari ngono kae. Sapa sing kencing? Peribahasa. Ya ora cocok nek karo jenenge nek wong sengit ki bakale seneng ora malah susu apa mau. Ora lah kok kowe kok dadi ngarani aku cinta tak tersampaikan piye maksude? Lah mergane kok ngelek-elek aku terus ki biasane nek wong ngelek-elek iki senenge. Ya urung karuan kok ya. Lah saiki tak takon seneng ora? Sapa? Jenengan. Ora. Tenane. Sik tak ngombe kopi sik. Ben uripku peteng. Lah ngopo? Ha iki kan gelap ya to. Ben ireng to? Heeh. Nek piye? Ben ireng. Wes nek ireng. Aku kono kok takon aku ngombe kopi ben ireng. Ha wes. Wis ireng. Mbok diputihke. Ora kuwi diurus kuwi engko ndak kanu kalayak rame do. Ngapa? Ayo kuwi mau kowe muni kok dadi aku seneng karo kowe iki ketemu pirang perkara. Ya biasanya kan ngono kuwi nek wong elek-elek iki ngusus-usus dadi seneng. Ha isa tak takon kak kowe. Apa? Nek upama aku, heeh seneng kowe piye? Ya aku gak mau lah. Lah ya wes. Itu namanya bertepuk sebelah tangan. Ngono lho. Lah saiki piye arep seneng nek bendina dunek enekke?
Dunek-unekke iki ora perkara sengit lho, Rin. Berarti seneng? Ora. Piye to? Oh, jangan GR. Loh, lah nek ora seneng ora sengit berarti seneng. Iki meng ibarate. Ibarat apa? Peribahasa. Nek lho maksude, aku unek-unekke kowe iki mergo aku iki perhatian karo kowe. Kowe iki aja kelemon, kowe aja kebangetan lemu sing rada kuru sithik. Nah, perhatian itu tanda apa? Lho perhatian ya, perhatian iki oke banget kae. Gondolan kae perhatian banyak anak-anak jalan. Jangan ngebut ngono kae ya oke. Nah, perhatian nek aja lemu-lemu. Ya ora apa-apa kok. Aku ngeman karo kowe kok. Wong lemu iki. Piye? Nek ora seneng jajal tak gandrung, seneng ora wer aku. Ah kok kowe iki bendina gandrung kowe. Kok sik to? Kowe iki aja kok nggayuh dalang. Lah ngapa? Karo kamerawan kowe ditolak kok. Nek mergane kan kae mengapusi kae jenengan kae padha jenengan lho. Apa? Atine meng ndobos kabeh. Do, ngadeg do. Ngadeg kok tak Atek buat. do. Iso ngadeg ora kowe do? Nah, karo kae kowe ditolak kok. Monggo kae nek omong gagap. Nah. Lah ya aku lega nek karo kowe, ngomongane dadi. Oh nek karo kae berarti geleme. Ajak piye? Geleme ro sapa? Ayo, ngono. Yo, maksudnya apa? Ngono lah. Bener. Yo, saiki yo. Burung kok nek meneh. Ke. Si. Oh, coba sih. Ayo jajal aku gandrungan coba mbok menawa engko gandrunganmu iso gawe renaning atiku. Jane aku ra iso sih gandrung ming waton nembang wae. Aleman. Apa to? Kata-katane iki jane aku ra iso sih. Lah piye? Ora usah nganggo sih. Lah nggo apa? Wah, jane aku ra iso. Ngono kepenak. Jane aku ra iso sih. Mergane aku pancen ra iso gandrung sih. Mergane ngono lho sih. Lah metu dhewe yo. Tumbas kopi sih. Metu dhewe. Apane? Sihe. Oh, sihe metu. Ayo. Tembang mar apa? Nek meng aku sing wis apal aku gal. Waduh lah aku ra iso kabeh lho. Ayo terserah iki anu Pak Sukino kok sing nyuwun. Nyuwun apa? Kok kowe kon gandrung aku. Pundi? Pak Sukina? Nyawer lho, Pak. Nek ora nyawer ora dadi lho gandrungane kok. Kapok kowe. Wis, iki lagi iki ana Letnan Kolonel diperintah sinden. Lah ya nek ra pas nang panggung ya rawani aku. Wis karo bapakne rasa. Kita iki. Dek kok ora bobok sesuk sekolah urung ta iki ya? Urung ta. Pi melu bapak sik kuwi. Melu kuwi lho bapak. Ya cah kendel sok calon dadi bintang tamu kuwi. Ayo. Lah iki kok mesti disawer Pak Sukino. Ya. Rinasa sayang ngalelo. Apa kok ana iki ekspresine? Gandrung kok sedih. Lah ya apa? Gandrung ki ya sing anu lagune suarane kasmaran utawa apa upamane anu gandrung ki upamane ya sing tembang sing mengenal ning ati. Aku pertama wis Rino saya karoso. Dengarkan liriknya. Kukur pahlawanku. Lah aku nek seneng-seneng ya piye? Ya wis sakarepmu tak. Lirike wae dirungokke. Kae. Oh, Pak Mulyono, Pak iki. Iya. Digandrung apa Pak? Digandrung sak modare. Samudare cengelmu. Nggih, Pak, siap.
kayak Pak Edi Mulyono ajudan Bu Menteri. Ya. Nggih matur sembah nuwun nggih Pak. Mugi-mugi rezekipun lancar. Rasa tok dongake wis lancar ket biyen-biyen. Ayo nek jenenge wadine iki nek ya ndongake. Nek ajudan menteri iki namung dhuwite namung bayar kowe. Guru ki nganggo atusan ewan. Sida ora iki? Sida, yo. Lah sida wis nganu e. Wis ngapa? Maksudnya wis siap-siap ya. Sayange rasa rene lah aku piye le gandrung. Ora sarono kok ado-adoan aku nek cedak ya moh. Kaya nyedaki Bagor Brand. Alah ora tau ngrasake kowe ngomong. Malah udut. Ayo sak karepku apa? Ora entuk disambi. Digandrung ki. Karang men rada suwe. Piye ta? Wis ayo. Baleni ya. Rinasa Sambil udut terus ndelok TV. ngapa wi? Ayo nek digandrung ngono tadi. Di TV nendi? Oh nek ora nang omah kok. Sayang ngalilo. Iki dadi sapa? Parjo. Sama lu Ndelok ditembak apa piye we? Enggak ngene. Wayangan kang hanger ridu ati mung tansah wayangan. Oh piye? Maksudmu? Iki dadi Sena apa dadi Brata? Loh, aku manut. Aku tok dadekke opo aku manut. Dadi munyuk wae. Ora masalah waton. Kandaka lho. Ora apa-apa. Aku tok dadekke munyuk ora apa-apa. Nek awake dhewe gelem munyuk-munyukan. Dadi Den Mas Brata ya? Iya, dadi Den Mas Broto njebrot moto. Matane sapa? Matamu. Mataku ora jebrot. Singko mamingkem ngene. Kelingan duh slagamu. Tak kira yen cakepane dudu kuwi. Lah pripun to? Mong kelingan debt kolektor. Kula tansah kemutan slaganipun jenengan lho Den Mas. Sakarepmu, kowe suminten berarti ki ya. Kowe Iya. suminten tak kira to. Iya. Sakarepmu suminten ning aku ora iso nglakoni sap Pripun to Den sap Mas? ki basa ketoprak sabab sap. Aku wis ana sing duwe ya kuwi cempluk warsiah. Cemplok warsiah. Iya. Isih sedulur lho karo aku. Ya sakarepmu. Ning aku ora iso nampa katresnanmu. Mbok ora gumujeng to? Mbok sing serius. Loh, aku ora guyu. Lah, Aku serius. Mbok jenengan purun nggih kalian kula nggih Den Mas. Ora iso. Sebabipun menapa? Ora didasari rasa tresna kok kon iso nglakoni katresnan kuwi. Lah nggih mengki suwe-suwe iso tresna nek Ora panjenengan iso. jajal. Sing jeneng Iso. tresna ki ora iso Iso. dipaksa. Ora iso. Ora dicoba kok muni ra iso? Lah. Ora iso Kabeh kuwi. kudu dijajal dhisik Den Mas. Apa meneh kudu nganggo dijajal. Aku ora iso nglakoni kaya ngono. Aku di seneni karo Kanjeng Panembahan Pangisingan. Kok pangisingan? Lah sapa? Sapa jenenge mbah? Pasingsingan. Pasing Pangis. Pasingsi. Panjenengan kebelet napa pripun to Den Mas? Kleru lehku omong kesusu-susu. Sing gedhe pangapuramu ya suminten. Witing tresna menika jalaran saking kulino lho Den Mas. Durung
karuan kuwi kabeh. Mbok panjenengan iku ampun ngeyel. Ora ngeyel, ning wong kuwi duwe Apa? jati diri. Aku ya duwe jati diri. Jati diriku wis tresna karo cempluk. Mula aku ora iso mbagi katresnan kuwi ora iso. Ya aku diibaratke cempluk wae ora apa-apa. Ya ora iso kelakon wong pasuryanmu wae beda karo cempluk. Ayo aku to. Heh? Ayo aku. Sing kandha sapa? Lah aku ngono kok. Ayo Kaya ayo ngono aku, kok ayu. gede-gede aku. Apa tenan? Kesleo telake. Guyu ora iso meneng ini. Oh, jebulane Den Mas Broto duwe kanu to, saradan. Saratan sing kepiye? Nek guyu ora iso mingkem, nek guyu ora iso wis. Aja kaya ngono. Lah kula niku tresna tenan lho kalih panjenenganipun Den Mas. Tetep aku ora iso. Mbok ampun nonton to napa panjenengan mboten mesakaken kalian kula. Seminten, kowe iki isih enom. Lah Mbok iki ya golek wong lanang liya. lah nek sampun tresna nggih. Abdiku ana ing Kraton Agung Nusantara. Napa wonten apa? Pirang-pirang kowe milih sapa? Kula mboten ajeng milih wong kula tresnane kalian panjenengan lho. Ya sing gedhe pangapuramu aku ora iso nglakoni. Alah mbok mesakake ngono lho, ana wedok kaya ngene kok ya ora dilahapi. Wong sing jeneng aturmu wae wis kaya ngono kuwi nandhake nek suwijining wong wadon sing ora apik. Mboten lah kula Ana wong wadon kok ngendikane wis ana kaya ngene kok dirahap. Apa anggepmu kowe kuwi panganan apa piye? Lah nggih nek jenengan nyimbake kula panganan nggih kula gelem kok. Aku mau mangan. Panganan rubung laler kok dipangan. Niki dereng dirubung lho. Wis ngono kok. Kan lagi diencoki urung dirubung. Lah, dencok iki malah wis didelehi penyakit. Saya meng sedilit kok. Ora iso. Lah mbok ampun ngenten niku to Den Mas. Emoh. Sebabe ngopo ngono lho. Nek meng ora tresna iku suwe-suwe iso dadi tresna. Ora iso. Kowe kok wong kok ngeyel banget to. Lah nggih kula ya pun tresna kalian jenengan lho. Wis ora iso. Mas. Wis. Gelem ya? Gelem ya? Terus kene nembang. Hatiku tan kuwawa pamikirku tan jemutu manem. Sing apik kata-katane. Lah ngapa? Balen ono meneh. Sing Atiku pamikirku tan jemutu manem. Kalbu Den Mas kupingnya lho. Kupingmu kuwi kok Jenengan krungune napa? kaget aku. Krungu ukara tembang kok dadi tekan semono. Tolong ya Atiku tan jemutu manem. Tumanem. Aja dipesat. Dudu liyane. Ayo, aja dipedhot-pedhot. Atiku tan jemutu manem. Aja tan jemut. Jemutu. Ora nganggut kowe lho, ora jemut. Dudu kuwi. Lah apa? Tumanem. Ya, terusno. Atiku wis kadung tresna. Atiku ora. Halah, ora ya suwe-suwe gelem. Ya iya. Mong sirawang marah ati. Ya piye? Lah ya terusno. Arep tok tibake apa? Ayo tiba bareng. Ora sok kaya-kaya ngene seminten. Gelem nggih? Emoh. Lah terus aku piye nek jenenganmu? Ya wis kono sakarepmu arep bijik-bijik ya sakarepmu.
Aku wis ora peduli karo kowe. Iya, hati-hati ya, sesuk nek liwat dalan ngono aku tak tusuk kowe. Apa? Rasa omongan, rasa caturan. Lah Nek kok wis ora gelem ya wis rasa omongan. kowe ngancam seminten? Lah ya nek ora diancam ya piye? Kowe ngancam, iya. Ditenono. Ngapa? Yen kowe liwat ngarep kadipaten Ngapa? ana ijo-ijo dawa-dawa mentul-mentul, Apa kuwi? wong mikul empring. Terus banjur aku arep digamake. Ora tak apa-apa tak sunduk nganggo empring. Ya ming lara tok ora metu getihe. Iya. Aku tak nembang ya. Iya ngembang sing apik. Arep milih Den Mas milih salah siji. Sapa? Den Mas, Milih apa? kadung tresna apa ki kembang rawe. Kembang rawe wae. Kok yo gelem karo aku ya? Oh iya, engko anggres kembang rawe mengko terus apa panjalukmu tak turuti. Tenan lho Den Mas. Wis rasa kuwatir. Nek ngapusi awas. Ya ora apa-apa mung ngawas. Dosa. Apa kuwi dosa? Wis ngerti dosa kuwi wong kang tumindak ala kuwi mesti bakal kena dosa. Ya wis jenengan wis ngapusi karo aku. Ayo. Denko. Muni ya. Muni denko tut ngono kuwi. Yo. Tak. Ayo digedruke sik. Ya, mangga. Susu
nggih. Nggih, wah. Alhamdulillah. Wis. Piye iki aku keringetan lho. Apa? Wis keringetan ah. Ayo gek manggon kono gek kebut-kebut. Iya. Kaya telo. Ya. Terus nggih, Pak. Nggih, matur Di sembah. antara ngene ning matur nuwun. Maksude piye maksude? Ka maksud Wis atos suarane. Ben ra maksud mbok ben cah radongan. Iya. Ya iki mau Mbak Tatin. Heeh. Iki dienggo penutup ya, Nak? Ya. Mengko ndak wektune blandang Mbak Ayu sambel kemangi. Ya. Rasa nganggo dibawani. Ya. Lagi bar wae rampung le operasi. Ya. Mboten dioperasi kok, Pak. Mboten dioperasi. Lah jare bojomu dijahit 17 ngene ngono. Sing dijahit napa, Jan? Lah kuwi bojomu mau iki tak tilaki ya piye? Kahanane wis jahit 17 e, Pak. Edan. Kowe tok kon ngengei ora aku ya. Sing dingengei napa? Bojomu kuwi kok ya. Iya. Amune kok mual-mual. Oh sumbangane ya terus prol. Ayo pinter golek alasan. Ya ora masalah. Ya. Ya langsung wae ya Mbak Ayu ya. Okay. Sambel kemangi rasa nganggo bawa. Heeh. Mengko ndak wektune selantek. Monggo diaturake Mas sambel kemangi yuk.
Jane Pak Mujianto sing nyawer. Oh nggih, matur nuwun Pak Mujianto. Saka Polda DIY. Oh nggih. Kuwi sing bagian ngurus SIM. Dadi kowe nek urung di SIM besok hubungi Pak Mujianto. Oh nggih. Cukup foto KTP. Ya. Nggih, sampun Pak. Wis matur sembah nuwun. Ya. Ndak kesel awake. Bareng kowe entuk sawer terus bojomu ling guyu. Kaya bungah banget rasane. Iya. Ya ora apa-apa. Rezeki kaya maya. Ayo ngger teruske dhisik critane ndak mandeg dalan ora prayoga. Ayo mata derekke. Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana